kadang rembulan nek pelataran saya duka hati kangkas marat wanci wes sang saya sepi saya kegawa sunge ngati bengok bareng-bareng kanggo sliramu asik sing tadres kita goyang bareng bro kita kangen mengati mengkanya purane durung bisa nemoni ada rembulan dan pelataran saya duka hati kangkas marat jiwis wangi sing saya sepi saya berdua suke hati lewatan pada sore ditekan hati ompaknya purane durung bisa nemoni ada rembulan saya suka hati kangkas marat jiwis wangi sing saya sepi saya berdua suke hati kanggo sliramu sing ayo prakanca ngaweruno rukune Islam yaiku lima sadada loro rukun kesiji bisa sira selawat nabi kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat kaping papat poso ing bulan Ramadan lima haji kaping lima haji lamun puasa sing ngelongi rodat sapa iki lha yo kepiye apa Des iki rodate kurang langsung toh ora iki ngomong sik bola iki rodate kurang iki piye iki ra mung ngono iki Mbah Mumet e rupamu mah kok sungkuni kok awak dhewe ndongake sik bos iki acarane supitang nilih mi siji lho ayo awak dhewe ndongake sik non bola sehat bola sehat sugeng malam oke Piye bos? gimana Ade. gimana bos kasunyatan boleh iya oke bola sehat-sehat bola
Heeh. Salam sik, Mek. Oke. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Awak dhewe tekan ndi? Tekan Wedono. Awak dhewe bose dingetake ning kono kae. Kae bose. Ning kono ya bose. Oh, Awak dhewe sepale dadi sengkuni. Iya ta? Ora. Didongake muga-muga sing sope sapa jenenge? Ah, idoni ya. Duh, Kowe ra biaya ra kowe. kok sik. Kowe. Aku ngertine sing tengah tok. Edan kok kowe. Ya Mas ta ngono lho. Iya Mas kowe, didongake Ya, muga-muga dadi anak sing soleh, Amin. bakti kalih wong tuane. Iya ta? Heeh. Alhamdulillah lho, awak dhewe ketemu artis kok ngene lho, Bos. Eh, Halo, Mbak. weh, Good iki- morning. Lek. Iki sing jenenge Lala Titila. Widoni ngene kaya. Lala Atila. Lah iki. Salah, salah. Sopo to? Sopo? Lupa aku mah kowe punyuk. Ya cikor di pasar ganti lek. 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 Ya cikor lek. Oh, Ganteng iki lho lek. Mudun kowe. Ganti abi. aku ngerti. Weh. Nek nang TikTok. Weh. Wah, Weh. le nyanyi. Weh. Iya, asik. Ngono ya? Oke. Ah. Lek nyanyi ngono. Ah. Saiki jajal kon maju, Bos. Heeh. Awak dhewe jatah siji, Bos. Jatah siji. Awak dhewe oleh siji. Oke. Ayo, Mbak. Beri, Mbak. Tak Kenapa seperti sih. aku? Ayo. Ayo, Mbak. Ajal, ora. Ayo, Nek dadi siji Ah. dhewe iki iso apa ora? Iso. Ayo, Mbak. Rene, ha. Kan ngopo iki aku? Kala-kala. Ngono aku. Ayo, hop. Lah ya Allah. Ini, weh, edan. Aku kene, aku mikir. Pawakane ngene iki kaya semangka ya, Bos. Semangka. Semangka. Aku Digoyang. masa. Aduh. Asik. Aku kene aku. Seneng aku. Weh, ayo. Aku melu joget iki kok. Iya, iya. Iya. Wah, pancen artise akeh kok. Iya. Jan, iki lho, manik-manik kabeh. Wuh. Wih, Tudang-tuding. ora mani-manike. Lho, awak dhewe lho, jaman saiki lho. Lek sarangan tahu payu kok. Be. Dek. Be. Niki juragane dhewe Apa? anake Hitanto. Oh, tak kita. Ning anak iki wingi Be. ulang tahun. Ulang tahun. Weh, happy birthday to you. Ayo. Eh. Aki, mumpung ana sampean ning kene. Heeh. Golek pulian. Hah? Ayo. Saiki sampean nyanyi ya. Satu. Nyanyi Tak sae. apa iki? Lagune bebas no. Oh, iki jalan-jalan. Bolo, jaluk lagu apa bolo? Apa? Eh, Lagu apa? kepiye? Lagu apa? Aku nurut sapa iki? Sik, tak takon bose. Sik. Piye, Bos? Sik, tuan rumah sik. Ora ngerti bose lagu Bos ora ngerti. Yes. No. Ini. Kebre, Apa? kebre. Sidorondo. Menurut jenengan apa sing apik? Ana apik iki. Ono. Iki merah apik. Sing apik, sing gak Lagune viral, sing gak viral. kesayangan karo Lek Tekno. Heeh. Iya, iya. Tekno. Tekno. Lek. Tekno. Tekno. Kene melu joget kene mburiku kene lho, Lek. Kene lho. Iki padha artise awak dhewe ngono gerto dupu. Wah, iya. Nima. Aku ora ngemis. Dan suarane Des. Tepuk tangannya mana ini? Oh. Ah. Ditepuk. Ning atiku miris. Curiga rasane. Apa wis ana gantine? Eh. Tak kira Eh, keturan ayo. lah ae. Weh, langsung dedek. Kamangkaku Weh. isi sayang tresnaku ora bakal ilang. Masuk deh. Iya. Yo. Nimas kesayangan koyo apa rasane ati iki
iya ke. Langsung lagi. Tolong
Dunyo pancen ora mangsa kodhong jati ya mung siji wanita setyane ati kang sambata nyengko iti jejantong duwung ayu widodari swargaku terus montang manteng rasaku saya kembanteng rasa rateng hatiku roh sumanteng aku coba wayanganku jebol gawe kelo hatiku tak laleke mikir kriku ning isenku dari swargaku nganti tekan mati tresna suci tak tepi ora luntur senajan ati aja lumur senajan buka jagat iki aku ora bakal mundur terus tak suke tresnaku ora kita pemuda se-Indonesia, Indonesia ingat pada kawan cinta kita. Mari-mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di jalan dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk ke surga. Kita pemuda Indonesia, Indonesia,
tuwek pedhot e. Wis. Bos. Aku ro riko tuwek sapa? Tuwek Riko. Ah iya. Ya wis, ki bewanjine awak dhewe pamit. Heeh. Gantian babak berikutnya. Sip. Heeh. Wis, nggih nyuwun pangapunten. Aduh, wedang. Wedang. Wis. Nggih. Piye? Lebar iki. Boyok, Lek. niku wis. Nggih, nyuwun pangapunten Nggih wau atur kula mboten penak ning atine panjenengan. Lan ugi kelakuane awak dhewe sing kaya ketek lep. Nyuwun pangapunten. Berikan tepuk tangan yang meriah dulu, Bolo. Lah ngene iki lho. Aplos tur suwun. Nggih, kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.